sampai metenteng telu ya. Sampai metenteng ngeronce melati kembang melati akeh godhonge wong aku seneng karo wong munggo giyanti nggih leres Bu kuwatir keliru wong masyarakate seneng karo budayane nek Pak Fatkur Fauji Fatkur Roji iku kepala desane jamu beras kencur bojo lemung panjang umur paling sing ngarani mang bejakno kasur ya wong urip nomor 1 ayo manempanang para Gusti merga Gusti mumu sesembahan kita ayo manembah marang sengku wasa uga mituhu uga sing sing nomor loro dolor bekti karo wong tuwa merga bapak lan ibu pepundhen berbakti marang bapak ibu guru merga bapak ibu guru iku sing ngekei ilmu uga maringi dalan kanggo wong mlaku sing nomor 4 ayo rukun karo tangga merga nek ana kerepotan sing nyangga mula kerukunan ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita setahun sepisan munggo gati ngadakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masya peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula iku sampean anggap ngingoni kula aku ngedong lak yo bengi iki eling-eling karo Pak
Rozi sik dulur aku melok berpartisipasi dening kok maringe dong disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menyo tak enteni boten pun lungas Bapak Rozi niki oleh nggak ada damel sedekah bumi ikhlas sembarang nek ikhlas niku barokah Gusti Allah makin ngalir amin Allahumma amin kula dongaaken warga Mungguh Giyanti niki mantun sedekah bumi masyarakat tambah adem ayem tentrem mboten wonten napa-napa seger waras rezekine kuwatah amin kula matur suwun sanget khususipun panitia ingkang sampun menyiapkan tempat begitu luar biasa. Tapi sayang titik Bu, nyuwun sewu. Nggone ngoyo gak ana. Atik iki manggone jeblok nang dhuwur panggung. Wis kate ngoyo kesuwen menisor gak purunga jeblok, akhire mojok nang pojokan kono mang lho arek-arek. Mantur sak karep-karepe nduk kono. Mbuh, sapa sing guyonan isor mah. Mboten napa-napa, sementing semangat tetap kita jaga. Mugi-mugi tahun ke depan Budi Wijaya tetap akan eksis di Mungguh Giyanti. Amin. Ayo Cak, munggahan aja. Ketok wong wedok nang omah ngene iki enak turu mlungker mule gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut ngoten niku tapi nek mule nggawa dhuwit abang-abang meringis kaya garangan ngoten pancene bojo sing enak Cak kalem-kalem disowon pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disogo sego jare kurang sarapan bareng dicogo lontong telung ebor doyan siji maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor siji lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng luar biasa. Nggih matur suwun sanget ngeten iki nggih sampeyan iki ngewangi kula sami kalih mbantu kalih kula. Namine nyambut gawe niku ndolek napa sih ndolek duit.
Duit niku napa? DUIT. D doa, U usaha, I iman, T takwa. Napa mawon nyambut gawe napa mawon nek dibarengi krana niat ibadah pasti barokah. Amin. Kados niki kanca kula sing setunggal niki. Hadir ke hadapan Anda seorang biduan yang luar biasa, baru turun dari pesawat Emprit Airways. Siapakah dia? Wanto Teko.
Munggu Giyanti. Selamat malam Munggu Giyanti. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo ngono sih Mas ya. Kon niku ya apa sih kon niku? Ya apa Assalamualaikum iku minangka bentuk silaturahim salam. Salam. Ana sing ngarani salamul kalam, wiwitana kabeh teko salam. Oh, Iya. begitu ya. Iku ndonga-ndongakno selamat kok kaya wong ngobong boto. Hah? Sing ngalus. Saking semangate Mas. Saking semangate Mas Raso. Bener. Lho jeblok-jeblok penontonnya tetep luar biasa. Loh, iki ndodono menunjukkan bahwasannya warga Munggu Giyanti iki Ana apa? iki seneng ndodono kerukunan. Oh. Heeh, para pinter wis dawuh ngono iku. Dawuhe. Iku sing jenenge ukhuwah. Kerukunan bentuk kerukunan iku ukhuwah. Lah ukhuwah iku ana maceme. Ana maceme. Ana ukhuwah Islamiyah, Ukhuwah. ana ukhuwah Watoniyah, ana ukhuwah Basariyah. Sing artine apa iku Mas? Ukhuwah Islamiyah iku rukun karo padha-padha wong Islami. Kaya ngene iki. Ya, ngene iki ukhuwah Islamiyah. Ana sing jenenge ukhuwah Watoniyah. Sing artine Iki rukun tunggal bangsa, gak ndelok derajat pangkat agama, sembarang ke kabeh dulure. terus Sing terakhir ukhuwah Basariyah. sing artine Rukun sak dunia. Gak ndelok wong Indonesia, wong Cina, wong Amerika, kabeh iki dulure. ngono iku ya. Masih wong kene ya rukun-rukun glon. Rukun-rukun. Wong lanang-lanang, wong wedok-wedok nglumpuk dadi siji rukun nggih Pak Bu. Rukun nggih Pak Bu. Tapi gak kaya wong wedok-wedok. Lho, apa cok wedok? Sawangane tok rukun-rukun tonton. Lho, ketok. Delok ta lah kaya ngene iki rukun, sak bojone sak anake nglumpuk dadi siji. Iki rukun. Rukun ketokane. Kok ketokane? Wong wedok iku iso tak kandhani. Alah-alah nang kene tok ketok rukun. Nang omah. Nang omah ro tanggane duwe gelangan mas-masan gedhe lah adem panas. Nggih napa mboten? Mboten nggih Bu nggih. Mboten. Berarti Gak sampean rukun. Gak tau ngono. Apa? Paling-paling nek ndelok tanggane tuku sepeda motor jawabane Jawabane halah yuk paling kredit. Atasane DP mek 100 yuk. ana wong lanang duwe bojo ayu. Ana wong lanang duwe bojo ayu, paling purel. Ambem. Yo, Sampeyan lapor lan opo kok guyu, Bek? Bojo sampeyan digawa purel ta? lho. Ngawur ae. Ibuke iki jeneng kanca-kancane iki wayu-ayu, Bu. Ibune kanca-kanca wayu. Nom-nomane lho wis sepuh iki wis jek wayune kok ndah nom-nomane. Lah ani nom-nomane kaya apa ya, Sa? Oh, wis gak kenek diomong, Gak kenek diomong. Saking ayune. Mula awak dhewe nang kene iki ya ayo menehi bebungah nang kanca-kanca nang dulur-dulur Munggu Giyanti. Ya. Lon, Ngene lho, ngekeki Apa? bebungan nang wong cek seneng atine. seneng piye maksudmu? Tuku melati, Cakep. kembang melati nang pinggir sumur. Cakep. Muga-muga warga Munggu Giyanti kabeh panjang umur. Awa umah. Amin. Ya. Tuku roti, Tuku roti ya. tak pangan nang jero sepur. Cakep. Warga Munggu Giyanti kabeh dulur. Awa umah. Amin. Awa umah. Ayo ngono sing semangat. Tuku roti karo rujak nanas. Cakep. Muga-muga kabeh warga Munggu Giyanti utang-utange sing durung kebayar iku lunas. Awa umah. Amin. Sing gak amin iki gak tau duwe utang. Sing amene banten iki ketara gak nyicil, gak apa ngono. Tuku roti, tak pangan aku ketiban ondo. Cakep. Ron main nang gone Munggu Giyanti. Apa? Main nang Munggu Giyanti. Pangen nang Munggu Giyanti. Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Emangnya ono? Heh? Ono ta? Akeh ya, Bek. Akeh. Kata, Bu. So, Apa? Kon nek gelem ngopeni rondo iku, Apa? awak dhewe bakal dibukakno dalan loro anggitmu. Loh, Lah iya. kon kok iso ngomong, kon iso nggelar kudu iso nggolong. Golong. Iya. Kediri Kotane, sing dadi nyatane apa kok ngrabi rondo iku oleh loro. iso buka dalan loro. Iso buka dalan loro. Sing siji buka dalan rejeki. Oh. Nek rabi rondo. Rabi rondo. Iso buka dalan. Dalan rejeki. Sing nomor loro. Nomor loro buka dalan bah. Tono apa? Heh. Wong iki kok sing ngomong dudu aku.
Ngomong apa? Dalan barokah. Oh, ngono. Pikirane wong-wong ae. Dalane barokah. Barokah. Ya. Nang aku kuwatir kon keplecuk. Kon wingane keplecuk diantem sandal. Kak, kaya sandal tok. Apa ndok kene iku mbok sing anu. Kaya sapa iki Pak Fatkur? Pak Fatkur Rozi. Pak Fatkur Rozi. Wonge wis mulih so. Lho, ora apa-apa. Pak Lurah pun mantu nggih. Lho wis mulih. Dorong. Piantone najan to wis kondur tapi tetep memperhatikan. Iya. Sebab asmane iki Fatkur Rozi iki asmane jero lho artine. Artine jero. Sangat dalam, sedalam laut so. Lho. Aja diculno awakmu iki wong Jawa. Apa? Wong Jawa iki kebak sanepan. Maksude? Lho, asma kinarya japa. Artine? Lho, jeneng gawa donga. Oh, jenenge nggawa donga. Iya, wong biyen ngekeki jeneng anak gak sembarangan. Berarti kaya awakmu ya ana Ana artine. Jenengmu Rasa. Rasa. Ro iku raga. So iku salah. Dadi aku iki contone wong sing gak gelem nganggur, tanggung jawab nyambut gawe ngingoni anak bojo. Iku rasa. Tilayake. Iya. Lah nek jenengku ya aja apik so. Jenengmu sapa? Wanto. Apik. Wan iku jelas wadah. Wadah. Wadah sing gedhe. Wadah sing gedhe. Heeh. To iku telek. Tomblok kakekne. Bos. Dadi nek diartekno wanto Artine adahe telek. Aku mau pikir sapi teng ngono. Iya. Saiki awakmu kudu iso dagelan dituntut kreatif, inovatif. Oh, jelas, Bos. Tapi tetap Apa? ada batasan-batasan etika. Attitude jari Cak Tawar. Oh iya. Etika. Oh, etika. Aja guyu-guyu dhewe kon so. Aku ngene iku wis para krenyeng-krenyeng enek diparani guruku dhewe. Guruku nang kene. Fatkur Rozi. Iya, maknane apa? Maknane Fatkur. Fatkur iku artine cermat. Fatkur artine cermat. Cocok. Iya. Terus Rozi setia. Jadi Fatkur Rozi ku artine cermat dan setia. Cermat kanggo mencari peluang untuk masyarakatnya yang masih dalam garis kemiskinan untuk menjadi orang yang luar biasa. Iya, iku Pak Fatkur Rozi. Tepuk tangan. Ayo tepuk tangan aja lemes ae pale-pale iki. Kok ngotot. Gak cuma niku tok. Apa? Cermate gak teko iku tok. Ngawasi anda-andane, bawaane, perangkate, terutama waktu dundum-dundum BLT diawasi Pak Rozi. Jelas diawasi Pak Rozi. Nyatane apa? Nanggonamu akeh demo perangkate, gara-gara ngedom BLT gak rata, dulure dhewe, tanggane dhewe. Tapi kon tau krungu munggo Giyanti demo perkara BLT. Gak ono. Mung Giyanti iki rata nggih napa mboten? Bantuan BLT rata napa mboten? Lho, rata. Gak rata. Alhamdulillah. Lah iya, jenenge wis Pak Fatkur Rozi. Cermat dan setia nang jabatane. Ngono lho. Kok kanggung. Apa kon? Apane? Apane? Gerapa-gerapa kon apa? Sik. HP ku bergetar. Apa? Halo? Hah? Oh iya. Oh iya. Saya masih di ini Pak Jembeng. Oh, pembenjeng. Iki lho, iya Benjeng. Benjeng kok Jembeng. Ya. Saya ya Pak. Nanti kalau sudah mari saya langsung menjujuk ke sana. Apa lho to menjujuk iku? Menuju. Langsung menuju sana, Pak. Iya, Pak, terima kasih, Pak. Ya. Waalaikumsalam. Siapa to? Prabowo. Mbok kok endi to? Taro Prabowo ku presiden kok iso telepon awakmu telepon gandeng apa dagelan niku lho. Oh, dikandhani kok gak percaya. Lho, iki lho to. Iki lho. Apa kan? Halo, iki ana sing duwe iki nomor. Ana sing duwe iki. Halo. Nggih. Nggih. Mantun ludrukan mangken kula sowan dalem. Gayamu so? Nggih.
Pokoke mangken jenengan teng griya mutu pundi-pundi, kula mangken teng mriku. Nggih. Nggih. Sopo so? Heh? Sopo? Gus Dur. Gus Dur wis mati. Gus Dur wis suwargi dudu Gus Dur presiden. Gus Dur sapa? Gus Dur tanggoku. Alah yo ngomong. Lho, iki. Lho. Bareng so. Halo. Lapo? Jangkrik sapa maneh? Sik nang kene. Iya. Paling meneh jam 3 mule. Meneh jam 3 tak tukokno. Peno aja antik melok-melok. Iya. Wis gak usah mblarah, gak usah dolek-dolek, aku sing dolekno. Iya ya. Melok ae. Sopo so? Makmu. Makku wis mati. Makku wis mati so. Makmu wis mati. Makku wis mati. Walah, kon tak kandhani. Apa? Kon nek kemis nang kuburan. Lah apa? Lho, aku winginane liwat kuburan. Nang kono iku tak delok iku makmu iku nang ndukure maesan. Lah apa makku nang ndukure maesan so? Makmu nang ndukure maesan ambek nggawa telepon, ambek nggawa HP. Mati so HP ya nih. Lho iya. Apa wong ngomong apa? Tak takoni, aku Ya, sok setengah-setengah wedi ngono. Lho, sampean lak makne wanto sih. Iya, so. Sampean lapo mak kok nang ndukure maesan, sampean lak wis mati ya. Iya, so. Lah lapo sampean nang ndukure maesan kok ambek nggawa HP? Jare makmu ya apa? Ya apa jare makku? Nang jero gak ono sinyal so. Mangane wonge munggah. Heeh. Ngono ku biyen sadurunge makku mati ya. Apa? Pesen aku so. Pesen ya apa? Wanto anakku sing ganteng dhewe mblaem-mblaem. Sok ben aku nek mati nak. Apa? Kubur nang ngarep dhewe nak. Makmu pesen njaluk dikubur ngarep nang dhewe. ngarepe kuburan. Ngarep kuburan. Lho, kulo kuburan. Kuburan. Njaluk dikubur nang ngarep dhewe so. Njaluk dikubur ngarep dhewe. Kubur ngarep dhewe pinggir lawang. Kok njaluk dikubur nang ngarep lawang? Jarene ngene. Ya apa? Sok ben ana kebakaran aku sik iso mlayu ndisiki nak. Jare ngono. Makmu jane gendeng anjane makmu. Anjene makku gendeng ket lahiran. Napa men makku kok? Saiki kok tak kandhani. Lah apa? Saiki usume iki masalah human trafficking. Apa iku? Penjualan manusia. Digawa nandi? Lho, gak karu-karuan saiki iku nang kon gak tau maca TV ndelok koran iku apa? Gak, ngono ku dijual kiloan ta. Lah yo meneh ben kon maca TV ndelok koran. Dijual kiloan ta apa so? Iya. Iya. Heh. Iki lho lapo gegere nang dalan iki. Iki lapo? Diapakno? Kate dimiki ta? Aja ngawur. Lah kok kothok-kothok terus? Iki ngono pekok, iki ngono suwi-suwi. Pekok. Iya. Lho jenengmu ganti pekok ta saiki? Teko matamu ngono ah. Lap apa? Lapo? Awakmu ngerti gak? Kenapa? Aku iku dina iki janjian ambek mami. Jajan mbek mami. Iya. Kate lapo? Aku iki kate dikai anak mbek mami. Aku iki kan gak duwe anak. Sampai gopoh iki lho Mas Andal sapa iki ceklan. Sik. Peno ngomong gak duwe apa? Gak duwe anak. Peno rabi pirang tahun? Ana 15 tahun. 15 tahun? Iya. Gak duwe anak? Gak duwe anak. Kurang jero kontet. Wis jero gak gitu goblok. Kon gak duwe anak. Lah opo sebabe? Sebabe apa? Ketak kandhani ya. Apa? Ini. Rojono. Apa? Kowe ro gak? Heeh. Untet iki ya. Iya. Cara ibarate HP ku wis gak ono sinyale. Bus, apa iki busi. Iku wis gak metu setrume. Iki kuntet. Lah, iya, busi wis gak ono setrume. Ibarate peda motor, enak busine wis gak ono setrume. gampang. Ono sembarang kono solusine yuk. Perlu ojo gampang main dawa lanang. Saiki nek peda motor, busi gak ono setrume, gampang. Piye? Busi coploken. Copot. Ya. Uter-uter. Diuter-uter sih. Umpama busi lho ya. Dicopot. Terus diuter-uter. Muter. Lah. Terus sampean delok pucuke buci kok lak mungker ngene. Oh, anak mentile ngene. Ana mentil ya. Terus. Lah, tengah-tengah lah ana muntupe titik iku. Iya. Lah iku njupuk amplas. Amplas sing iku sing anu telu. Kertas gosok. Kertas gosok. Kasar. Iku gosok srik. Terus. Ketoke resik. Langsung kenteken sentilen pucuke tos. Ngono ya. Liya. Loh, wis tau, Cak. Lho wis tau. Wis tau. Hasilnya ya apa? Kene ya.
Kan oleh ku praktekno kuwi dikandani wantoi kok lek ra elek-elekku ya. Kandani apa to? Tak kandani ngono ya kaya iki mau. Sobo-sobo lek ku praktekno ya. Deke turu tak cekel cek ngono ya. Cek marang ngono ku. Terus Dangakno ngene. wis peno cincing titik ngene. Tak cincing titik tak dangakno ngene. Angel-angel lari tek kopler ngene. Ngadeg ngene lho. Angel men saya cekelamu. Peno paksa. Iya. Marang ngono tak golekno amplas. Bener. Tak isik. Tak isik. Pucuke lho ya. Iya. Iya. Lah kok gak tambah berdiri, Setrume gak tambah-tambah. gak tambah tua mbah bencel kabeh mbek jerit-jerit deke. Tambah kerewak. Iya. Lah ya apa katene lho mari digosok gak diselentik goblok. Gak diselentik. Dikowe pucuke ngene lho. Malah ndasi binget kabeh Ora iki. iso, Cak, percuma iki ngono. Tapi sembarang ono solusine yuk. Solusi maneh. Loh. Aku wis ngene, gak usah solusi akeh-akeh. Ya, sungguh nduk kene ku ya. Cara gelem ngekeki aku jalan cara ngajak aku seminggu terus aku iso-iso mulai-mulai meteng ngono, aku gelem. Duh gampang. Gampang. Nang ndi? Pernah melok aku 2 minggu meteng. Oh, bacok matamu kono. Jare kepengin meteng bojomu kok. Hei yu, Apa? porakno arek-arek kene lak meteng. Diluke meteng kon. Apa? Arek nom-noman kene iki akeh sing haus goblok. Apa maneh malam minggu. Ah bojoku dikeroyo ndowe ngono. Aku lho wis, Cak. Oh wis apa? Tak jajal iku ya. Heh. Menengo ya, aja Yo. ngomong kuntet. Yo. Aku ku winginane ku tak jajal anu apa selingkuh karo Pak Hansip. Ngeramban, pernah ngeramban. Iya aku ngeramban. Terus, hasilnya? Yo. Hasilnya padha ae, padha iku nek padha koplere kok. Padha mengkerete. Iya. Berarti wis gak iso gak ono maneh ya dalan. Wis gak ono dalan maneh. Wong dikongkon tuku jamu ya to? Yo jamu bener. Jamu wis. Mm-mm. Wis. Tukokno apa jamu apa iku sing Gone- kita iku lho. Iku lho, nduk gone pasar Balong Panggang. Apa? Ya, beli kita. Wis Iya kok. Pil kita. Pil kita, pil kita. Genano, kon Bojomu- ngandane ku genano. bojomu meneh gosokan lambene tet. Lah lah apa? Kelinci pentet. Lah kelinci Lah penapa? iku mang ngomong apa iku mang? Beli kita. Loh, duduk peli kita. Jelas lho. eno. Iku jenenge pil kita. Loh, aku krunguku sak klebat iku nduk kopengku iku sriwing iku beli kita. Sampean keliru. Kudune aja jamu iku. Jamu apa? Jamu Cina sing mandi. Wis. Sampean tukokno Wis, apa? Aku bodho nang pasar Krian. Iya. Waduh, tak belani aku iku boto kuwi apa bojoku iku cek iso ngadeg. Heeh. Iya to? Betul. Bolak-balik kok turu. Wis, Berusaha, wis. ya. Wis aku. Terus sampean tukokno Tak apa? tukokno jamu liceng suwi. Jamu apa? Iku mandi iku biasae. Iya to? Iki goblok. Jamu apa, Mang? Liceng suwi. Ngawur. Apa? Ying sui. Arek goblok kaya kon iku. Kono ku gak ero. Kandhane ngayel. Sik. Begitu sampean tukokno jamu liceng apa, Mang? Liceng suwi. Liceng suwi. Iya. Hasilnya ya apa? Padha ae. Gak cengblas. Gak cemblak. Aduh. Ya gaceng ya gak wi kata kandhane. Kon kok Tambah wingi ku ya, aku buka ning TikTok. Iya. Iya to? Heeh. Nduk TikTok iku enek sing ngekeki saran iku ngene. apa? Godhong jarak. Kota jarak. Iya. Dikongkon cek ngene. Kongkon baluri. Dibaluri ya. Bisa wis tak baluri. Terus Dilalah. dilalak apa? Gudiken. Tambah megodok wong Yo jamu keroken. ketel e. Iku ngono gatel. Tukono jamu kentuki kono lho. Apa? Kentuki. Iku duduk jamu. Jamu apa? Iku ngono panganan. Karuan. Celukane kentaki duduk kentuk Iku kentake untumu loncat goblok. ngono. Wong kentake Wis, kentuki. Ya. Berarti sampean wis putus asa. aku wis putus asa. Usaha model-model sampean gak iso. Iya. Terus sampean munggo lho saiki. Karep sampean niku kate ndolek arek. Aku kan wis janjian ambek Mami Okta. Heeh. Lah Mami Okta iku kan ngene lho. Dalam setahun iku lek manak iku sak brolan iku iso ping 4, ping 5 ngono. Iku manak ta tekus iku. Mencret Lah mami iku iya. paling. Ngono. Ancene Okta iku anake akeh. Pole apa? Ndelok bokong-bokongane wis ketara. Bokong nyadul ngono. Bokong-bokongane kok rada papak. Kon sapine yo ngaderi kok biyen lho, bokongane apik anake akeh kan. Leh, kok iso wong dipadano sapi kakimu aku iki. Aku iku wis pesen Mami Okta, Mi. Anakmu iki lek lahir, tak peke, tak adopsine. Lah aku janjian iku jam 09.00. Lah iki wedhus iki lah bulet ayo. Wedhus. Kon bulet wedhus. Tak ngono kok niku kaya wedhus domba pisan lho. Nang aku ayo jongkol saja.
Ya yuk. Ancene sampean wis kadung kepingin ndang-ndang. Aku kepingin duwe anak, aku wis kadek pesen nang mami. Areke ganteng. Arek ganteng. Putih koyok Cina. Ngomongnya ngono. Iya. Oh. Lah mami jarene gampang yuk meneh tak setekno. Ngono. Lho, kok setekno ya apa sare iki ngomong? Butuh pira, Nek? Butuh pira si anak? Nempilo mami ku piroan arek iku. Wis, Masamu tuku nekeran ngono ah. meneng. Wis aja kesuwen. Ya. Lah merono nang mami mumpung bayine gorong sono. Nek masalah anak memang mami anaknya akeh. Syukur-syukur nek peno dibagi situ, iku berarti rezeki peno. Lho lah ya, Cak. Dungakno ya, Cak ya. Wis tak dungakno teko adohan. Ayo digelok so. Ayo saya didelok nang kono ya apa dadine kok. Bayi delonggono perut. Titik-titik perut. Tak solasi lah. Dadat. Ya ngeten iki. Hasil kula ten sama leak dinodai wong. Dadine bekecot to wong nggih kaya ngene iki. Iki panitia yo gak nyepakno bayang. Kon ngerti ngene iki dadi kaya apa kaya ula menjurwo. Komentar ula. Aku kene dadi apa? Banci. Haji. Ora usah. Haji. Munire piye? Awakmu wis. Awak ngono lho. Padahal banteng ae awak. Awak yo ngono. Ya. Ababmu. Anakku. Ganteng. Lapa? Tak lem gantengku koyo ngene koyo seneng ngono kok. Oh, koyo bayi ate ditekek. Lagi. Ganteng. Waduh. Ngalem ya ngalem. Plontos. Apa ki? Kenapa susune mak dijejeg? Jar kon ngene-ngene plontos. Pak Popo ado mek nyawa. Masalah iki mek mbok jejeg miring kon mi apa, Nak? Kaya minisormu iku kok. Aduh. Aduh. Ana bayi sakmono gedhen. Apa le? Ya, sapa kebon? Ola apa buke sapa kebon? Aku njaluk. Bener sampean men
duwe anak lucu, duwe anak bayi lak mentolo ngambung. Kula mboten. Mentolo mateni. Titik-titik nangis, ngantuk nangis, luwe nangis. Rasane panas ta, Nok? Kosong-kosong. Ngompol, Nak. Ngompol. Kene tak kompoki, Nak. Aduh. Anakku. Tak kompoki. Aduh. Enak ya tak kempit. Makmu kok kon ngokop. Kurang ajar. Gue. Aduh. Apa lah? OVO. OVO. Ngoyo. OVO. Apa OVO iku? Jalur HP OVO. Oh, jalur HP. Jalur HP. HP. OVO. Dalam YouTube. Apa? OVO. Dalam kartun. Oh, tuh. Dalam Doraemon. Ora. Dalam apa? Bokep. Kurang ajar. Arek cilik kok senengane delok bokep iku. Kak matane asu. Ya ampun, gak badok sak lekan diatem iki. Wah, yang turu. Wis karo makate mbak-mbak. OVO. OVO apa? Bokep. Oh, jangan ngombe. Aduh, anakku nelak. Nelak ya, Le. Aduh. Kau. Saya kira tak Joko ngombe. Joko nangis. Saya dicekik. Syukur anakku bongkok. Tolong bosok. Saya tak Joko ngombe, Nak. Bubuk. Jenenge Thomas Aliando. Saya Thomas alias bokep. Matamu. Repot. Oh, berarti gak gelem ngombe banyu nanti. Gak gelem ngombe banyu nah. Ombe. Cucu buwe. Oh, mimi susu longgo nah. Cucu buwe jelas utapana buwe. Iya nah. Buwe utapana. Ngombe apa nah? Buwe, ombe cucu. Susu. Cucu buwe. Cucu. Nyontok. Susu kok iso langune ngono kuwi lho. Wis turu maike to mbah-mbah, aja kakean pola. Bae nanti bae buwe. Kon tak kono apa? Bae buwe. Kon tak kono apa? Bae diongom. Kon tak kono apa? Bae. Kon tak kono apa? Ya aku tak kono apa ae aja to. Kau usah takon pakmu. Wongkonku ya bayi gak jelas. Anane lair raimu iku aku dinodai wong sak kampung. Makane de bayi kowe bajingan koyo ngono. Yo gak iso nengeri bapakmu sing ndi. Penang turu. Wis badokane akeh.
nyorono wong tuwa. Kabeh digonang mulya ngisi-ngisi sangano maling. Ayo ngomong tak doni kan. Ju. Tak doni mare kok. Ju. Ayo. Wes tuwa le. Bubu. Lambe deh. Aduh kok bayi kok malah gandang Madura. Nang bubu nak. Aku mek ketungguan bayi siluman iki. Gak sida ngondol. Rumah sama aku nyira anak Nyoro Kidul lho. Kok iso nyiluman lho. Kate tak pateni iku negara hukum. Gak tak pateni iku gila. Bi ana monggo sing sapa sing purun. Bayi kok ketinggal. Buwe kaya banci. Menang bubuk dolinan iki ae. Lah apa dolanan wekmu aku dhewe duwe? Gantu bontong. Arek iki mek gak dicancang iki ciumek kae. Anakku turu, sapa sing gelem nuku sampean tuku. Wis sampean gawa PN tak kei 50.000 tambahan. Timbang aku ngingu batang iki. Aduh, pun kula kerepotan. Monggo. Lucu ya? Lucu. Saman roh tak gak bayine, Cak? Lah ya jare ndelek bayi lho bayine endi? Lek lanange wis bener. Terus? Iya.
Putihe dibilang bener gak bener ya wis ngono kuwi lah. Pen lah jalo sing putih sih. Iya. Nek kurang putih ya watu kumbung iku lho putih. Delok entar. Sampean sih. ojo ati ngenyek anakku. Turunanku gono sing elek iki lho. Blasteran Arab campur Cina putih. Gangu. Deloken. Iki bayi tadanyange munggu. Bayi yo metiti ku yo apa? Bapake jagoan. Bapake jagoan. Jagone ana. Jagoan makane kare iki kendel. Cak. Lek petuk arek iku sing lembut ngono lho. Nek kepethuk arek, Sing lembut ya apa carane memperlakukan bayi ngono. bayi kaya garangan ngene kok kon lembut. Sing apik le. Sing apik. Bayi lho wis sak dompet duwe. Akeh sing sayang. Teko-teko ngekei dhuwit, teko-teko ngekei dhuwit. Anjen lucu-lucune arek. Buwe ya. Aku mengoleh rongat. Lho kono ketemu gue. Wes. Aku nemu Iku Nemu ya? ketuku susumu nak. Ge tuku susu tetep mbok ya nak ya. Bu. Ya apa peno wis setuju ta? Aku setuju. Surat adopsi wis tak siapno. Lah, adopsian. Tuh. Lah ya, wis elek api anakku ki ramuten. Yo Mi aku tak belajar ngomong. Tak tinggal nyambut gawe, Cak. Iya. Gak kira nemu sampean bayi kaya ngene. Iki gak usah ngingoni iki wis gedhe memang blasteran asu ambek Ya keke. iya ngene bayi iki turunane kudanil ya ngene iki. Enak gak leren ngomong sampean moro gedhe, tapi jiwanya iki cek. Ya nak. Aku gak bisa, Bu. Enggak, nak. Cek pamitan, cek pamitan. Loh, sekali. Ibu Uti. Pakai nongkrong tak idone kok. Yuk. Cak. Aku tak pamitan anakku, aku tak nyambut gawe ndok TK. Oh iya. Pamitono. Aku tak pamitan ya. Yuk. Anggonku ngandung 7 tahun 10 wulan. Gampang bayi kaya kona. Saiki kok tak pasrahno ana ibumu anyar. Apa maneh? Ibu iki ya wis gak kuat nyambut gawe dhewe ditinggal bapakmu. Dadi sing nurut ambek wong tuamu nak. Aja sampe wani-wani. Aduh. Lek. Ngidoni temenan iki. Ayo. Aja tua iku gaji. Tati yo ya mbut gawe. Belajar ngomong anak yuk, Cak. Aja ate kruman aku sampe disio-sio lho. Ya Mi. Enggak. Golek aku wis iso tak aktokno pisan ngono lho. Biaya aku melahirkan ini. Gampang kok tak transfer. Temenan lho ya. Ya wis kita pasangno sampean aku budal nyambut gawe. Yo Mi. Lek, budanya bergawe nanti. Orang-orang asik ngomong. Anake lucu ya iso nyeluk buke. Lah kok medeni ngene to, Pak? Lah iya. Jenenge Mang sapa, Mang? Cerita nggak? Thomas yo, Thomas. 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 Wow. Anakku. Bu, aku pengen anak bentang gado. Wis, mbokmu. Apa? Wis gak sida ngapik bayi. Lah apa kan? Lah wong aku ngincipe guru penjange digado lho. Iki lho wong bayi, Cak. Wong pusat kene iki gado. Gue jajar. Ayu apa iki ayu? Aku kok bosan kok. Kowe kandhane ayo nelek bayi liyane ae lho. Ojo, Cak. Angel.
tolong we, delokno bayi liyane we. Anakku. Thomas. Cak, aku dange ya. Jenenge duwe anak kawitan ya pen kudak. Dange ya. Kepengin suarane aku. Oh ami. Belalangku. Siang makan nasi. Kalau malam minum susu. Arek iki kok tlorong bongkotan. Mati aku gak sida duwe anak. Karuan Aku bongko. timbangane gak sida duwe anak luwih becik gak sida duwe bojo kon. Beneran tak rabi dhewe. Masalah lek ana bayi kok ndelodok iki. Kaya rono barang empuk iki lho. Le, paling gemes ngono bae ya, Cak. Iya. Gemes aku ngene lho, rombokne koyo ngono, aku calon ibuke ngene ya paling ya. Iya. Ya. Lho, Iki lho lah apa to? bayi sok mulet. Makal. Bayi ngentute kaya kene ambune rek. Mari kuwi aja ekstra bayi aku blenger entut iki lho. Meta geblek iki. Nakal kok Wayu nang lek ngentut. Ya kaya ngene lho. Entute bayi tak botokan simbukan iki. Ayo nakal lo. Enggak Bu. Aku enggak nakal loh. Ayo nakal lo, tak geblek kon. Ayo. Aku enggak nakal Bu. Ayo boleh Bu ayo. Le, iki wis ganti popok kurung. Oh. Goreng ya. Duh. Le, Bu. bab sik Bu. ta. Anake nakal. Iki lho, wis ganti pampers kok durung. Yo. Cak, Apa? cak. Lapo? Bu. Lapo? Ngilingi ae. Bah, Bayi kok eling gendane piye? Cak. Apa? Kan ro gak yo. Hah. Aku ro ku bayi-bayi ngene kok lho yo. Iya. Ngene ku lek didemok ngene iki kan yo ketok anu lah iki kok ngono yo. Apa? Koyoke koyoke piye ngono lho? Heh? Ndut-ndut ta? Yo. Ndut-ndut ta? Temen lho tak delok yo. Lho. Eling biyen. Hah? Eling biyen. Moro-moro sliut ngono iku lho. Bayi. Lho. Duh. Lho. Bayi kaya pelatih karate. Cak. Arek kok nakal ngene oh. Menembet iku sing gemes iku ya ibune ambek anake. Gak anake sing gemes ndelok mbokne iki. Lah wong iki brebet ayo pegel aku. Sampai dia kebacot Wis tuh. wiraiku lak yo biru. Wong Joko bayi kok braine kaya ngono ki lho. Kudangan Cak. Hah? Kudangan ngene lho. Kok ami ngono lho, aki. Ya apa Bang? Akhirnya kesandung sandal. Po ami belalang kupu-kupu. Ngono lho. Po ami belalang kupu-kupu. Lupure. Lek ngudang iku sing genah ta, Cak, nganggo perasaan. Oh. Ya apa jenenge wong tuwa. Ngono lho. Gak nyengkur ya. Gak nyengkur kaya aku lek ngudang ngono. Tak kei perasaan nak. Pak. Bu ami belalang kupu-kupu. Siang Nanti makan kalau malam itu tutup. embun. Bayi guru dingone nyekel wong gerang. Sing genah ngono lho, Cak. Lan wirono iki. Tak ngene lho. Nah. Goblok sawangan to. Oh ami belalang kupu-kupu. Yang makan nasi kalau malam minum susu. Lagi Gaya temen ah. Gak ngono rek wong bayi kok ora barang apik lah ngono. Lih, iki ngono mungkin apa? Cak, apa
bayi apa? Aku bayi tabung. Oh, bayi LPG. Bayi tabung, bayi modern. Nah. Ero karepe wong tuane makane melok nututi. Lah makane, lek Balenan. udang iku sing genah tak balenane ya. Balenan mana? Bu Ami. Gawe belala. Siap makan nasi kalau alam ini susu. Ya apa? Kena jerot-jerot iku mang. Nek, saiki sampean masa gak iso ngutang bayi ngono. Kaya pean manga. Ya tak tirono. Oh ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam ambil susu. Cilu. Mbokmu. Aduh yo dicowok temen iki. Wis, lah nang ngene carane. Apa? Kepingin ro arek iki bae lesu ngono lho. Iya paling ya, Cak. Iya, pendulang. Tak bilang ya anakku. Thomas. Oh iki pas gedang rojo. Maaf ya, Nak. Oh, dipangan bajul. Nek dikongkon dulang iku blajan dulang dhewe. Ora ta, Mbah? Sampeyan ku ngrusui ngesakno ngene iki arek kadung mangap gak sida mangan. Kesuwet. Kok Arek nelek ya kan caplok ngono kok. Thomas, maaf ya, Nak. Dulangan dhewe, Tet. Dulangan dhewe. Kok nenek wong dulang kok rusui. Rek, aku iki bojomu rek kok dolanen dhewe tet kuwi apa ya? Ayo dulangan. Dulane bayi kok aja kakean aja ta. Kesuwet. Dulan kaya aku ngene sembarangan iki. Dulane yo ngene bayi. Ngono lho dulagiku. Dulan aku ya. Mbok Ati. Mbok Iya. Iya. Bae. Lah tumon bayi iso bales iki. Lah, anakku. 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 Diapakno le. Kape tak tinggal gocek. Kok diapakno, Nak? Mbok kaya wong ngojek. Tak tinggal gocek. Ayo kudu. Bayi kaya bangsa. Nyambut gawe, Pak. Anakku tak pasrano inget. Nyambut gawe apa? Kon niku mbujuki mbujuki kundet kon niku. Lha apa kok mbujuki wong cancen anakku temenan? Iki bayi ta? Bayi, Pak. Lah bayi sakmene setahun ka sak pinter nebang iki. Kon niku mbujuki. Iki ngono apa? Taji. Sapa? Karo kan. Lho, Tet, Mi sampai di kocok. Aku kate melarikan diri. Lagi kene, ayo. golekno bensin diobong ae. Golekno bensin. Balik gak kenane yang ngono obong-obongan. Obong-obongan. Tau enak men kon. Lah timbangane dibujuki wong ae kon niku. Terus apa ngene? Kelakuan ngene kok dipancetno. Kanan melo, Cak. Gak dileren-lereni rek. Sing aku gocek dikongkon supaya oleh duit. Wong bujuki kok kancane dhewe ngesakno. Nanti iki. Lapo? Nanti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wingi teko Banyuwangi. Banyuwangi Budal saiki selamat, besok. boleh selamat. Besok ndi iki? Munggu Giyanti. Munggu Giyanti. Kon ku gak apal kon ku. Giyanti. Munggu Giyanti masyarakat iki nekan Rudol Budi Wijaya. Wis seru. Gawe lakon ge? Ora teteh
ora teteh. Ayo bayi gaplek. Piye? Alhamdulillah bengi iki digawekno lakon apik. Yo piye digawekno temen cek. Nek disiarno lakon niku bathukmu sempal ngono. Lakone apa sih? Lakone Putri Rara Jonggrang. Oh, Putri Rara Jonggrang. Ora teteh kon. Putri Rara Jonggrang Bersama Rodrok Budi Wijaya. Wis